sugeng rawuh ing kawruh Jawa. Ayo sinau bareng budaya Jawi. Nggih, niki nembe sepindah panggih Pak Edi. Derek tepangan. Nek kula pun ngertos jenengan, nek jenengan kan nembe sepindah niki nggih. Lagi sepisan niki. Nggih, kula ingkang nami Yono. Pi dalem asli saking pundi Cak Yono? Saking Bojonegoro. Oh, setunggal kabupaten kali. Nggih, kalian Cak Komet. Yono menika nek tiyang Jawi asma kinarya jaba. Dadi wonten tegesipun. Ana maknane, Mas? Enten, jenengan pengen ngertos mboten? Ha jajal apa, Mas? Anu, Artine. Yono niku wonten dua suku kata. Yo kalih no. Yone. Yon nika riyen bapak kula nika sadean spion. Oh, spion apa, Mas? Yon. Oh, yon to ya. Nggih. No. No. Nalika semanten ibu kula menika sadean celana. Dados mboten sempet gamel kula pas lahiran kan sibuk. Heeh. Kula diparingi nami Yono ngoten tok. Mergo dodolan spion karo dodolan Celana. celana gampang men. Nggih to, sami kalih Komet nika nggih sami. Nek Mas Komet. Mas Komet menika riyen ibuke bapake nika sadean Baskom. Baskom. Nggih, Baskom Diceluk dadi Met. Mete niku ibuke sadean bubur lemet nika. Dadi Komet mergo enten Baskom, enten lemet ngoten. Gampang wae Mas cekake ngono. Nggih, nika Mas Komet ngasta teng apa nek mboten wayang ngenten niki nggih enjing ngasta teng ngajar. Guru Mas. Nggih, guru. Nek kula mboten nate, kula riyen guru nggih. Kowe ya guru Mas? Nggih. Riyen angsal kalih taun terus kula medal. Lho, guru rak ya kepenak Mas. Kepenak niku diangkat to Pak menika kula sakulane 150 tok. Ora ya nyonyor. Honorer iki, Sen. Nggih, riyen terus kula medal nglamar wonten menika Pertamina. Waduh, ketompo. Alhamdulillah pangestune dulur, pangestune kanca-kanca, kula sakniki teng Pertamina. Bagian anu niku napa nek ngarani pemasaran kula. Kerja nang kono, nyambut gawe kono karyawane. Nggih, rintang kula nggih kathah numpake mobil sakniki. Kula nggih sami mawon nek enjing mangkat nyambut damel teng kantor beto tosa kula. Pertamina nggo tosa, Mas. Lah Pertamina kok nggo tosa? Nah, kuwi anggere esuk aku apa ki enek toko-toko kuwi tak kei LPG ngono. Omongo hidrogas ngono lho kok pemasaran kaya Yo ben ketok elit to paling boten. Nggih to Pak, nggih. Nggih. Ah nggih, donga dinonga niki jope laris kok nggih. Alhamdulillah iki Cak Yono. Wah, daerah kene agak Pak Adi ra puas. Mosok ngono sampeyan. Lho, piye to sampean tangleti? Jope saulan jope Pak Adi ini 3-7. Saulan pira? 3-7. Isine pira kok nganti 3-7 to, Mas? Lah saulane paling bareng 30 kok bengine ya kuwi. Lho apa ya bengi tok? Iki awan ya nampa. Lho, awan ya wayangan to? Nggih to, Pak? Lha iki ya Menawa Demak, Kudus, Pati, Jepara, Semarang Kabupaten, Semarang Kota biasanya ya awan bengi. Nah, dalang ruwet. Dadi tak tapuk lambemu engko. Anu dalang ruwet. Kok ruwet nggih. Kuwi saking larise iki mergo apike sebetane niku. Lakone ya apik-apik, sebetane jan jos. Sindene ya apik-apik. Yogane ya ngono gak enek, yoga kuru gak enek, kabeh lemu kabeh. Iki mertandane nak anggotane Pak Hadi menika makmur, ayem tentrem ngono. Ben dina tanggapan Lah, ora mangan ning omah paling ora iso ngirit. yo Diopeni wong-wong ki mau ya ta. Nek ketok kompake kok menika. Iya. Gamelan ya apik-apik, cemliring nggonanmu enek wayang kok trimo. Gonge buket kabeh to, Met. kaya wesi. Hah? Wesi ril. Ha nggih, nyuwun pangapunten. Iki Cak Yono, Cak Komet. Coba aku tak takon Mas, kenapa biasanya kok munggahno panggung nganggo gamelan kok iki nganggo musik Mas? Hah? Ngeten lho, Pak. Niki Heeh. gara teng panggung lagi wayangan yak-yakan nganggo lagu apa ki mu? Apa ki mu? Kuwi jenenge kawin kontrakan. Kawin kontrak. Mbok ya umume ya. Iya. Nggih gamelan. Dagelan munggah ki serampat. Apa lagon perahu layar.
Lah kok malah yayan nggih dangdut iki lho. Ngeten lho Mas. Di era globalisasi iki. Waduh. Ora dunung to nek aku saiki pinter. Ora ini kok ngono. Maksudnya zaman wis maju, kesenian itu juga harus berkembang. Ngoten nggih Pak nggih? Iya. Lah, dadi sing penting aja ninggal pakem. Oh iya. Wong awake dhewe kadang ya serampat, kadang ya walang kekek, mboten mesti Pak Hadi. Kadang nggih ngeten iki enten musik modern nggih Kanggo dingge. musik. Lah nggih to, jenenge apa ki beriso Berkolaborasi. berkolaborasi ngono ki lho. Lah, ya ngono kok ngomong globalisasi. Lho, Kok ini main teng desa pundi? teng Sembung alhamdulillah masyarakat antusias. Sembung kok sambung. Sambung. Kupingmu. Iki ana Desa Sambung, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus. Nah, nggih, kula pun paham nek teng Sambung menika wargane nggih seneng budaya. Iya. Nyatane enten. Oh niki undaan to, Pak? Undaan. Wah, undaan pinten? Mungkin. Astagfirullah. Niki alhamdulillah diundai. Undaan ki ora masalah rego ya, Met. Piye to? Kecamatan Undaan, Walah, Desa Sambung, Kabupaten Kudus. Kudus. Iya iya iya. Kok ora paham lho. Nggih nyatane nika warga masyarakat kompak kala Ya. wau penuh bek pas dangdutan. Dasar senengane wayang. Nggih. Wayang mulai wek Pok. Iya. Terus udan teko. biur ilang. Senengku yo ngene iki Aja lho. no Kae lho. teko iki lho. Nggih to. Lah jenengan menapa mboten mirsani teng Wiking to, Pak? Lho, ora. Lho, ndek wau nggih kuat ta. Wong niku teng radosane full. Full. Lapangan full. Jenengan cobi pirsani teng Wiking, Pak. Piye iki? Lah wong udan kok. Ning ora masalah pan panggah sik semangat. Semangat, khususnya ibu-ibu ki malah semangat. Beda mbek bapak-bapak ki beda. Bapak yo padha ae sambung kene kok. Ah, ya wis ora kaya wong wedok-wedok jajal tak sapa ya to. Sambung enek wedok tok to. Lho, kok wedok piye to ya lanang enek rong glintir kae lho wekmu, Bos. Neng dinggon iki aku mesti seneng sing wedok timbang lanang. Mulane aku ora seneng rabi lanang moh aku, rabi wedok senenganku. Lah maksud aku yo iya kok. Lagi ibu-ibu. Lelaki tak celuk Bu banter ya. banter loro lho padahal. Iki. Halo Bu. Semangat nggih. Najan to Jawa semangat nggih. Dereng ngantuk. Alah ngono ngantuk turu dhewe to kok ngene takokno ki lho kok. Sehat nggih. Sehat alhamdulillah. Niki ibu-ibu cobi jenengan mengke jawab kula nggih. Nek kula ho jenengan he nggih. Ho. Ho. Gantosan. He. Iki lho ibu-ibu Kaya nyambung to ya. nyambung. Ibu-ibu ning dinggone kompak. Mare desane sambung. Sambung kuwi. Iya, iya, iya. Oh enek tegese sambung. Ya ya. Nyambung silaturahmi. Nah mulane kuwi genten kelo pasukanmu lanang kelo. Lanang-lanang. Aku mbok wedok kuwi sisan. Wedok wis pasukan kok nyapa mbok elok-elokne. Aduh. Iki ya lanang to sak rono lanang. Coba bapak-bapak, cobi nggih ngapunten nggih. Sing Anu sik repot bapak-bapak. alah kaya aku mang lho ibu-ibuke ngono lho. Gak wani aku. Aduh nek ora wani nganggo omongan nganggo lagu met alate komplit. Gamelan ana, Iya. alat modern ya ana, kowe nganggo kendang kono kenek nganggo kendang gedhe tok ya ora apa-apa. Piye to, Mbak? Sing sampean ambek ibu-ibumu lho. Aku takon. Ya, Jan. Oh, ngene. Eh. Oh. Hei. Anu bapak-bapak kados ngoten niku nggih. Ngapunten lho nggih, nak anu ngapunten ngrepoti. Kula he jenengan ho nggih. Hei. Kalau enek supir gelem ngomong ndang ngomong. Padha nanti wong-wong. Ya ora apa-apa, loro tapi kompak. Kaya bubuke mau lho. Kompak piye? Jajal to balenine. Ah, nyun sewu nggih. Hei. Nek kono ora enek sing kompak, berarti yogane iki kan ya lanang to. Lanang. Beralih ke kene sik, engko nek wis kompak, mburi mesti melok kompak. Oh iya. Jajal to. Sing ngene ya. Iya no. Bapak-bapak yaga-yaga. Amit nggih. Nek kula he jenengan ho ngoten nggih. Amit nggih. Hei. Matur nuwun Mas nggih. Oh sing mandegani kuwi ta? Heh. Sing diantar dhewe ya iki. Pokoke ngrene Mas Gendon iki ayem ah. Oh,
Kowe kok apal? Lah aku karo gak Jenenge gudel kok gendon sapa to? Lho wis ganti neh. Ya ampun kuwi gendon gudel jenenge. Wong gudel kok gendon. Wong delok pawakane ketok to. Gendon kuwi piye gudel kuwi kan ya anak kebo. Ya, lah gendon. Ya gendon kuwi wong wedenan aja. Kae ben semangat. Ya. Nggih gamelan Mas nyun kendang Mas. Aduh, monggo. Lah kok terkono labuh apa nek jaluk? Gak mati diiringno, diiringi. Ngiringno piye nek ngiringno? Oh nggih, nggih matur nuwun. Wis, piye mbok tabuhi dhewe arep. Gak anu Mas gak ngene. Lho, iya. Jare njaluk kendang. Mboten Mas anu Dipanggul kono no. nggih dituthuk ngoten lho Mas. Rak leres to Pak Di wong nyuwune kendang ya dikekno. Ah, iya dikek. Mboten diiringi. Diringi apa? Mas dituthuk lho kendange. Cuthuken Mas. Nggih, yuk. Lah wis. Kopiar engko. Aduh. Ngomong aku arep nyanyi iringono Mas, ngono lho. Aku arep nyanyi iringono Mas. Dadi kendangnya iringne Mas. Ngiringne ya. Ngiringne, ayo. Aku tak nyanyi ya Mas ya. Heeh. Sampean muni. Ya, muni. Muni Mas, muni. Sing kompak. Oke. Ayo semuanya, coba. Wis kompake kaya ngono lho kowe kok jak trima. Iki mesti gara-gara gudel. Kok gara-gara kok salah gudel neh iki. Lah kabeh dijak. Aja gelem. Aku kan ya jatuh ke martabak. Ini tak mengane. Sampean ki ya ngono kok Mas Gudel. Mbok ya lho nek iki Alate nyanyi. iki lho Mas, alate. Alate nggo anu nek kene nyanyi iringno. Lho, kok ngono ae? Piye? Alate iki muni kabeh bareng ngono. Apa ya iso? Wo kabeh mbok kon muni bareng. Iya. Wah, ngomong to. Ayo coba. Muni bareng Mas. Ben kita kompak. Oke. Pun. Apa neh? Mbak ndagel dhewe. Hei, wong kok mutungan. Ndi yo kok goblok kok kompak lho. Kowe ki kok ngendho yoga goblok iki mang kae sore sing nutuk ya. yo. Tak tahan ora kene. Maksudmu piye wong sampean nyanyi kono? Gentenan ora kok terus kuwabeh sing penting aja bareng. Gentenan Mas, gentenan. Larase ra anu no. Pun ngeten lho. Pun ngeten tak jelasne. Nek kula huun alate sampean dol e, Mas. Senenge ya ampun. Seneng untu mumpuk kuwi. Lah kuwi piye to kita ya seneng lho Wis raimu. gak nyanyi ya. Nganggo kendang lho, nganggo kendang gak Kok apa-apa. kendang kono ketularan kene. Gak sing cah polos. Wong ngono ki lho, tanggapan ngene iki ya kalau Pak Hadi ora dibayar dhuwit wis gelem. Ndek anggar digodhog mie ngono wis meneng. Iya, Semangat ya Mas. Nggih, saking ikhlase. Ayo Mas, godhogno Mas. Murni wong seneng seni ya. Kendangno Mas. Ayo. Lah, ditah enak-enak kayak rumah Mas. Iya. Weh. Lah nanti malah. Roma sapa? Roma sapa? Roma biskuit. Oh, kaya roti to. Lah ndi cek ngene ya Mas. Iya ya ora diunekne to. Bab, anu ibu-ibu aja melu. Lho, Aku bapak-bapak mengke kalih kula Bu nggih. Alah, kalau kula apa suaramu pales adek. Alah, pales sing penting Ayo, sopan. muntil. Endi? Oh, kita racun lho. Lho. Karo kancane mbok sing rukun Konsep malah mbok pateni kok. Cek. Coba bapak-bapak semuanya lebih kompak dari ibu-ibu. Kita buktikan ya. Yo pengrawite. Kene sik lho. Iya. Yuk. Ya ampun, kompake seneng. Wis Mas coba ya. Kompake api. Terus Fales. kok salah lho. Maksudnya iki ora sakmono lho. Wong kene kok ngono. Ya Awas sampean enak Mas ya. ngomong nadane nganggo apa? Anu nyongo Mas. Wis. Wong trimo howe kok nganggo nyongot. Ayo selin.
Iki bongkoe. Wis nganggo mic musala. Iya. Anu, kene wis karuan kompak ya, Mas. Nggih. Aku tak sini pikir-pikir Mas-mas sing ganteng-ganteng bapak-bapake. Oke, lagi. Termasuk Bapak Limas. Yuk, semuanya musik. Ayo. Bapak-bapak. Balik rene, Met. Sinden. Lho, iki wedok lho. Lah tonyo pisan gonanku kok. Lali aku. Kono lho, sing sebelah kono lho. Kalau operator biring kuwi terus kendangnya terus yo. Iki nang dhuwur karek rong nuk iki. Alah rong kuwi ya kudu kompak. Ayo jajal. Mas. Ada karo ngidunya apa, Mas? Ras seneng aku mbok omong. Alah. Oh. Lho, Rasane klebon urip-uripan kok. urip-uripan apa padine lek karo aku? Ya lek, wong yo ora usah cemburu sosial to iki. Sampean rene lho. Ngene tak warai. Mah kok Mbak Ambung. Lho, sapa kudu ngambung kirik iki sapa kok. Wis asu ya. Niki nek panjak-panjak iki yoga iki wis paham. Ya. Dadi nek jak nyanyi iki mesti ngerti. Jajal to sing biasa suluke apik. Lembange ya apik. Ya. Pak Edi. Wes to. Ojo, ora apa-apa. Padahal kakek sukun merah dadi Lah kuwi hubungane apa malah suarane iki kaya ngono lho. Jajal to. Saged nggih Pak Edi nggih. Ora iso. makasih. Ora iso kok makasih. Woi, gawe korek kene wedi karo kono. Wedi nyapa wong Pak Hedi iki karo lho wong sakmene mbane iki diopeni yo nyatane apik-apik kok. Wow, wong ki urung apal kok. Lho Pak Hedi ki Dalang mulai wetetan sampai kulone sing mani nyentak aku gur Pak Hedi. wow potongan. Lah kuwi dijak terus perkara apa? Gak ngerti kowe. Lho perkara kowe iki apik. Kowe iki manut. Kowe perkara kowe bagus. Perkara kowe iki manut. Dikon ngene yo ngene, ngono yo ngono. Perkara murah. Ya ampun. Ya aja ngono to, Met. Kowe karo ibu-ibu lho, laras murah teko. Iso lho. Tok dijawab, "Oh ya gampang, Bos." Kene biasa India lho. Aku India ki 8 tahun lho. Pak Edi mesti mboten anu, dereng ngertos nggih Pak Giti. Durung. Kula niku teng India 8 tahun, Pak. Disiksa napa? Siksa patakmu. Lah kok Nang negara India kono, Mas. Nggih. Kula biasa teng mriku. buruh ya. Angger isuk ngono kerjane nganti jam 09.00 wis 8 yuta. Lho kok akeh gak nang kono lho. Lah aku kan kulino ndulang ular kobra to ning kono ki biasa. Oh, lah toh nyawa mula. Ya nggih. Ibu-ibu yang kompak ya. Moh. Ngapa kowe melok-melok? Alah paling ya ora nyawa. India nggih. Ah, ayo. Ha. Lho. Kowe diguyu cah cilik ke. Kalau Pak Ele kalau piye? Nadamu lho angel Anu Bu, maksud kula kersane mboten ngantuk ngoten nggih. ning ditirane angel. Terus iki padha ra jelas. Jelas apa? Jajal sindek. Ora jelas belas kok. Iki ya termasuk ibu-ibu lho. Jajal Indiamu lho piye? Lah nek iki ya jelas ra jelas yo karek kolung kok dibateni piro wis apuk Ngawur kok iso. Iku lho Jajal. 8 tahun nang kono kok Lah nggih. ora iso nyanyi. Lah iya. Ha. Alah ya kur ngatemi karo nantin kuwi tok. Ket engko ya kuwi. Kok ya ora nek kompake ketok wis ngantuk. Mergo angel. Mambudem. Jajal ki iso ngumpatno wedok-wedok. Wong wedok to? Iya. Kau. Lah iya mulane iki Aku wong wedok iki susah anggere ngarep dhewe niki. Jane umpama campur bawur ngene dadi campur bawur iki ora roh apa piye. Kok campur mesti campur aduk bapak-bapak karo ibu-ibune penak. Penake piye? Wah kadang ibu-ibu tok kok ngarep dhewe. Jenenge ning dinggot enek hiburan mbuh wayang mbuh campur sari Iya. pengajian rasan-rasan kuwi mesti wong wedok ning ngarep dhewe bak
Iya, tapi kadang-kadang ganggu fokus. Apa hubungane? Aku tahu. Malah semangat to, Met. Kowe lanang kono wedok kok. Metu campur sari lagu mulai. Heeh. Kono melok joget. Terus Anake cek cilik cek mik. Waduh, iya aku karo ngemiki joget. Kowe ngerti anake? apa yang terjadi? Anake pol. Nah, aku kudu tak pasno tapi kok yo gak penak. Ora sah mbok pasno, engko nek meneng rak mapan dhewe. Lah kowe wani ngepasno bayine praya wentungi sing lanang mbok. Kowe dirubung laler. Lho ki apa mambu kureng apa piye? Dongamu apa Mas kanggo sambung? Niki acarane sedekah bumi. Acara tasakuran sedekah bumi. Nah, song-song agunge panjenenganipun Ibu Astuti Widyawati SPD. Menika minangka kepala desa nggih. Kepala Desa Sambung. Ibu Heni Widyastuti. Nggih leres nggih. Ibu Astuti Widyawati. Oh, alah gonta-ganti. Lah ning papan Kupinge. mangan. Kae Bu PKK. Oh, lah kowe ning ngomong ngono, Met. Lah piye kene iki aku ning jero dandan nang ruang PKK kuwi. Heeh. PKK kok wangel PKK ngono lho. Ki pas wangene gawedi ke blower ke ta. Lah nggih to. Iso kaya lesus nang jero wet. Kuwi mertandakno Bu Kades kuwi seneng Ya. komet teko tanggapno lesus. Wur. Ning kula nengeri kok Pak Edi. Nggih. Desa niku maju mbotene niku mesti perkara bali desane ya apik. Nyatane bengi iki teng Sambung bali desane delok Tomet. Luar biasa. Tingkat kaya ngono. Kuwi kantore dhewe, serambine dhewe ning kono kuwi. Ning ki mau pesene Piye? Bu Lurah. Heeh. Mulih yoga-yoga sinden Pak Dalang awake dhewe. Iya. Mulih engko ki digawani. Oh, Bu Lurah dawuh pripun? Engko nggawa siji-siji Mas, wis dikek nang ruangan kae mau. Beras Bersalin. siji, minyak goreng siji, kon gawe kabeh. Ya, wis Sing nang meja dijejer mau ta? Enek beras, enek beras terus enek minyak. minyak goreng. Kuwi ora kanggo yoga, bocah gendeng no. Kuwi kanggo sesuk, iki kan acarane sedekah bumi, Iya. tasakuran. Sesuk ki dindum. Oh, kok rumasan mbok kon nggawa nyuwun pangapunten lho Pak Edi nggih. Nggih. Niki alhamdulillah Durpres. ya awake dhewe matur nuwun kalian Bu Astuti. Matur nuwun, Bu. Dalu punika katimbalan mriki. Sing putih to? Menika lho Bu Kades nggawe wonten mrika. Oh nggih. Sing ndi? Tuh kok. Ayo lho Met ning kono ki lho Met. Lho, wong Ya. gak enek Met. Oh, kemeruh kok ya. Yes didongakno mugi-mugi Dongamu. sak sampune wayangan dalu punika desa Sambung mugi-mugi ilang memala Amin. dicedhakno karo kanugrahaning Gusti. Amin. Rezekine lancar, Amin. panenan upama petani muga-muga panenane ya apik. Amin. Ora enek oma ya wis padha ngaleh. Didongakno ugi sing pegawe naik jabatan, tambah gajine ngoten. Amin Allahumma. Lagi masalahnya sing petani ya ora, pegawe ya ora terus piye wi? Lho, lah karepmu apa? Pedagang. Luntung ora kulaane kok medit nyapa to? Piye? Kowe kurang to dong aku. Lho ya kurang. Lah terus karepmu arep ndonga apa? Dongakno masyarakat Sambung ini ki gampang. Iki. Cekak awas mugi-mugi sedaya kang rawuh sugih Allahumma. Banter to, pengen sugih kabeh. Sapa ngamin ya muk vokal loro Alah kok. jajal kali. Muga-muga sugih Allahumma. Sugih penting, ya ra. Lah terus kuwi sing melarat-melarat kok. Ngawur. Kowe ki ya ngono ndongakno kok sugih, ndongakno ki ya sing apik. Lho ki apik lho sugih ki penting. Kaya aku dikelumpukno kabeh akhirnya terbangun ngono lho. Aku tau nglumpukno wong pinter-pinter iki masjid urung dadi ya gak dadi ya. Lah terus Ya nak nglumpukno wong sugih-sugih kae dadi malah. Enek sing nggo Apik sing wong sugih, Mas. enek sing nyumbang apa keramik. Akhirnya saiki masjidnya dadi. Berarti manfaat wong sugih lho, Mas. manfaat wong pinter. Ngejar. Nyatane Bu Lurah, terus Pak Presiden, BPD kuwi wong pinter apa wong sugih? Pinter kabeh. Nek ora pinter ora mungkin didadekno dadi pemimpin, gak mungkin. Tapi kan sik kerja. Heeh. Lho lah iya. Lha iki piye to omongan kok ora genah iki? Kowe berarti nyalai lagune wong tuwa-tuwa ndek biyen. Piye? Lho, ibu ndek biyen ibu-ibu mbok-mboke nek nyanyekno anake bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane
tumpakane helikopter. Berarti kabeh dokter pinter. Pinter no. Burung karuan. Lho kok urung karuan kowe malah Lah nek nyepele. dokter pinter, Iya. nyapa aku periksa kok ditakoki, kenging napa Mas? Lah nek pinter kudune aku tekono. Iki jelas lara. Ya ngono, iki diagnosa apa didemek dul dirungokne jantung kuwi. Engko dokter wis ngerti iki penyakite iki nek ngobati nayo met. Lah kok aku dikonone? Bapak suka makan kambing? Iya. Jangan ya, Pak. Lah, Kambing itu mengandung kolesterol. Betul kuwi. Betul untungmu malah ngotot-ngotot. Lho, dokter iku ora dokter, iki mbak-mbake bapake wis ngerti kabeh nek kambing kuwi Iya. mengandung kolesterol. Wah, lah Kok apa meneh usiane kula terus Pak Hadi kanca-kanca ki di atas 40. Kuwi gampang kena Alah, omong kaken salah. Eh, Ket biyen jenenge wedhus iki mengandung cempek. Ora enek wedhus kok mengandung kolesterol. Nek tetakok kolesterolnya lanang apa wedok? Sing dibelah kae mosok ya kolesterol. oh alah bocah kok goblok kolesterol kuwi maksudnya penyakit kuwi nek diterusne kolesterol naik, kolesterol tinggi, terjadi penyumbatan, akhirnya stroke. Cah ra Jawa kok. Lah singa ke kok ya ora. Singa kok ora piye to? Kan bendina panganane ya wedhus ya daging ora karo-karuan kok ya gak stroke. Saka desa sambung pikantuk rezeki ingkang berkah barokah Allahumma. Amin. Nah, apa? Seneng nggih Bu nggih? Ya seneng kok di wong nyatane ya pethuk ki. Ya, Nek ora iya. seneng kan ya mulih. Anggit, seneng nggih umpami enten tontonan ngeten iki seminggu sepisan ngoten pripun? Setuju? Ibu-ibu setuju kabeh. Kayaknya apa? Lah Bu Lurah ora ya kurung nganggur. Lah kok bar iki terus beres. Ya memberikan tip-tip apa kangge masyarakat sambung isane rukun, mbok menawa kowe duwe apa? Rukun. Lho, tegese iki warga sing apik, masyarakat yang bagus itu Iya. selalu rukun dengan tetangganya. Rukun ya awake dhewe. Ya, Sing penting siji. apa kuwi? Kalau Apa? yo nyek bener Bu iki. Lah kenapa Bu? Lah. Oh, nyanyi Sar. Sono nyanyi no. Wong Ya iki Mas Komet. Nggih. Halo Mas Yono. Pripun? Nah, iki awake dhewe Suwan Ngabyantara iki dikanteni pesinden ora sithik Mas. Iki nggih, cacah wonten 6. Ya. mendeles. 16 apa ya 6 tok til iki lho. Kok iso 16? Ha nggih. Ngiras pantes karo geguyonan. Nggih. Engko di pesinden iki didaulat loro-loro. Kali-kali. Ditekake. Nah, Loro-loro. atur panglipur kelawan warga gung ana ing desa Sambung. Sambung kene. Nah, Emek. iki mau sindene iki mau loro enek Swiss tari Jaipong, Iya. jaranan ya enek, komplit iki. Iya, iya. Nanggap apa enek, malah iki rencana arep Pak Hadi mbeto kethek amen menawa kowe srek Gak siar. Yo iki diteke dhisik Siarno Mas. sik. Nggih. Aku bareng. Kersane disiarke Mas Yono nggih Mas. Anu nggih Pak nggih. Ah, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Wilujeng dalu nika Aduh. warga sambung ingkang tasik lenggah wonten ngajeng. Aduh. Salajengipun menika badhe wonten acara hiburan. Mas Komet badhe nyanyi setunggal lagu. Kowe iki jane hiburan apa wong kepaten to? Sing menggelegar mosok kalah karo MC Campur Sari. Jajal to kowe kok mbok seneni ae. Langsung sik. Yo. Nah, Ngono lho dadi sing gedhi. MC iki yo ngono kuwi. Yo jajal Mas Komet. Yo, kembali kita hadirkan untuk Anda semuanya masyarakat Sambung tentunya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Kurang gede no. Kurang gede. Suaramu lho gedekno ne. Yo, Lah ya kurang sak nadane. yo, Rodok ngedene. yo. Ngoten. Ada. Kedeno Wis metu iki. Eh? Tak tapuk. Ya jajal. Yuk kita panggilkan sama-sama bersama. Ada si cantik. Siapa ya? Ya ampun. Lah aku urung ngerti. Urung ngerti ki ya ditakoni sing kene iki Sing- Mbak sapa. Sing putih riyen, Pak. Ah, iki sing pinggir dhewe karo Mbak Mei. Ah, pinggir dhewe kene. Sing sing- pinggir- Ada Mbak Mei dan juga pinggir dewi. Kuwi ya madhep rono Kok pinggir dhewe iki. ditakoni kabeh Mas. Oh, Ah, yo supote cong nganggo gamelan dhisik. Ah, presindene ngadeg. Yo, yo semangat. Ya.
Mas Komet, Cak Yono. Ayo pesindene loro ki ditepungake dhisik. Oh, mijil saka ndi? Niki kersane kula nggih tepang, Mas Komet tepang, terus warga masyarakat Sambung nggih tepang. Ya, Dengan niku paring asma sinten? Nggih, dalem derek tepang Gadiwano, dalem Arista saking Semarang. Semarang, Met. Nggih. Ora rugi lho milih ning kene. Semarang. Paring asma sinten, Mbak? Arista. Ya ampun, Arista iki jenengan to. Nggih, kados pundi? Kowe pangling piye, Met? Arista? Iki sing awan Aris iki to. Kuwi banci kuwi. Udu Arista pas kene liwat ngarep omahe kae lho, Met. Endi to? Lah ndek nyapu terus nganggo kathok bal, nganggo seporot. Ya iki kae. Ya Allah, kuwi aku. Ya, Oh iya, kayak Ding. Saka Semarang. Iya, saking Arista Semarang. Aduh kene lho. Duh, iki ndi ditakoni sik? Iki endi to? Kenalan riyen. Ngene sik no Cak Komet, ya ampun. Lho. Wis sawe ra tau ketemu ya jenengan iki lho modele ngono ki apa ora kangen karo aku to Karepku ki kaya-kaya urung kenal ngono karepku. Dadi ya piye Oh, wis kenal to Mas, sadurunge. Alah ya ampun wong iki. Ya iki kadangan nggih niku Pak sing kenyang kula ngoten niku lho Pak biasane niku. Oh niki kula kali niki pun duwe anak siji sagel. Anak-anak sagel lho separo. Elek men Mas. Sapa ta Met ki, Met? Mbak Mei Anggara. Omahe. Mijil saking Tuben. Oh Tuban, salah lho Mas, aku mah gak saka Tuban lho Mas. Saking pintu ya? Saka Colo. Oh. Solo. Saka Solo. Solo biyen ning Tuban, saiki dirabi untuk Solo. Ora kok dirapi, pancen omah Tuban wis didol, dadi terus pindah Solo. Sinden bendina tanggapan ra leren kok. Kaget ta? Dol omah. Omah Iki loro. malah lho, Mbak Mei iki bar tuku lemah lho, Met. Ya rumangsane. Oh, piye to sampean iki kok? Pirang kresek? Lemah kok pirang resek, lemah iki pirang hektar, pirang meter. Oh iya. Meteran kok kresek. Niki teng desa Sambung, monggo badhe ngaturke napa panjenengan? Ngaturke. Ngaturke. Kathah nak pamundutan. Nggih. Niki wau badhe dipundhut nyawane. Aja ngono Mas. Eman-eman ada-ada saka Bojonegoro kok ya. Apa ya ora mesake jenengan mengke mboten wonten rencange lho, Mas. Nek Ora sapa? sepelane neh bingung. Aku no freelance. Aku karo Pak Hadi wis jalan. Lah aku iki timbang tole tak jak lho ngono. Oh iya ya Mas ya. Ngono lho, aku aja anu ki, athuk slendro no aku. Wis. Mas. Bocah Mas dhewe wis. Iya to, Mas. Iki live streaming lho ki. Live streaming Anu lho. pedhot to, Mas. Mongko slendro ki ya ndelok lho ki mang bar WA aku lho. Apa cah mbok aku Sing cah tenang, nganggur. sing tenang, sing Lah, tenang. kowe Sing iki apa ora? tenang. Sing tenang. Kudune matur nuwun karo aku. Yo. Ngopo nggak slendro teko jere ambek slendro ya kowe batimu sithik. Terus ambek Yuda malah kalah terus. Lah kowe iki karo aku mung 200 sajakmu mbok omong tekan kene. Iya ya. Aku lho cara menawa sida ambek dalang sapa ngono aku gak melok kowe ya. Wis nembang ayo nembang ayo. Anu Bu nyuwun Wonten panyuwunan Mas. Nggih. Iki kunjuk warga agung wonten ing Desa Sambung. Sambung. Kanca tani dibawani. Kanca tani nggih. Mas Memet. Anu saking Mas Kusmes. Memet. Mas Komet, Dibagi kiwa tengen. kowe sing biasane bawa-bawa niki iso. Iya. Ya, Ayo kanca tani dibawani. dibawani, Met. Bengi iki Ningali mboten napa-napa nggih Pak nggih. Ya ora apa-apa. Ah ya. kanca tani kok Mas Komen Cak Yono, pesindene dibagi-bagi. Oh iya, sampean rono. Mei mbek kono. dibagi-bagi. Riz, Nggih, aja cedak. Sampeyan sing kono. Nah, kae. Gini ora Terima-terimakno kae. kon bagi kono kekno sapa, kene engko tak kekno sapa ngono lho. Lah tiba kono prayo nyonyor iki kok iso. Ya. Anu iki nuwun pangapunten, gorokane seradi pilek. Oh, guru anu Sabar Dik, gak apa-apa sesuk tak intirine kowe ya. Siap. Waduh. Ya. Ya. Kang padha makarya Apa
apa sampean Lembang mengke kula bisiki kula hafal kok bawa niki. Nggih. Tenanan ya Cak Yana. Madepe rono. Madepe rono, nggih. Kaya karo muni. Iso to ora ngono kuwi iku lho. Sto tenang ae aku iki kaya Ayo, Telek. Hei. Cagi malah ngomong telek-telek. Aku yo ngono. Lah mau jare dibisiki kok. Tak bisiki mau kok mosok muni telek to aku. Lah iya, lagi mau krunguku yo telek ngono. Yen, ayo. Ben iki lho mayae ngono. Memajang. Wow, itu kok memajang piring. Ora memajang ya ora apa-apa ngono kok nesu. Lanjut. Ya. Ora pati apel piye. Pertama Jangan ngono. Mas, lon-lon iki lho Tak dirungokne. kae lu nyapa wi tersinggung. Mati, Mbak. Yo digeremeng-geremengi. Ora apa-apa ya. Lejare gale Kowe engko kudu yo apal kaya Mbak Mei iki ya. parini lembu-lembu Halo. Ya. katon subur nyenengke hati Ya. kalis ing sambikala Yo. wiwit sih ing Gusti kawula Kanca tani akti. Apik Ya. itu. Kanca tani dados. Yo sing nyanyi Mbak nganu Diah wae. Ya, jogeti Mbak Mei karo sing Semarang. Ya. Ya. Dados. Ya Jaya. Ya. Mas. Loh, Hera. Dangdutnya Mas.
sampun diaturke matur sembah nuwun Mbak Arista kalian Mbak Mei. Sing saiki padha kalih ulane nggih Pak Edi nggih. Kang jumbuh kelawan suasana lan acarane ana ing bengi. Nggih to, sedekah bumi utawa bersih desa. Wis iso pernah ngartekno bersih desa niki ya iso. Ya. Iso tenan ora? Sono. Niki nyuwun pangapunten Pak Edi kersane ngertos masyarakat Cambung kaya apa to cerdase Kang Komet ki. Ayo jajal maju rene. Bersih desa ki Bersih desa. Iya. Ber ki artinya apa? Bersama-sama kita wujudkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI. Kowe ya pinter to Met e. Tibake ora nyono tenan lho. Bocahe modele kaya kresek ngono nyatane ya pintere ra kaprah. Kresek wadah kowe kuwi. Sih penuh kasih sayang untuk mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya, kok meh padha ya? Koyoke padha ning asline beda. Jane Dedikasi kita berikan kepada desa ini untuk mewujudkan kerukunan demi membangun persatuan dan kesatuan untuk negara Kesatuan Republik Indonesia. Anu kok kados bulet nggih Pak nggih. Koyoke. Tapi asline beda ya. Beda. Burine pokoke NKRI. Harga satukan tekad untuk mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya padha papat ya. Takok ya orang-orang diwadak. Lho ya wong jenenge pelawak itu Wau wonten Mbak Mei kalian Mbak Anggit Arista. Mei Anggara Arista. Salajengipun kula bebas nggih Pak. Bebas wis, ayo Mas. Wis dibuka. Milih Mbak diteke Aris, Mas. Mbak Mei. Ya. Niki bebas sampean arep milih sapa monggo. Tang. Tak pilihno sinden sing berkelas. Iya. Rene. Sing ndi Mas? Gitu niki nek Mas Komet niku kan biasane remene sinden sing senior, sing berkelas, bertubuh langsing ya cantik. Niku pengampasane Mas Komet. Kulane kula pilihke. Monggo. Nggih. Walah kok ya malati digowo. Malati paling gak dibuntel apa ngono ya Met ya. Aku ora penak. Ora. Mbok-mbokane nek sing kuwi. Nggih to sing senior tanpa ibuke iki ora tukul. Ngono lho. Sirame tukul dhewe. Lho Liyane maksud Mas, iki, ayo. generasi Mas. penerus Sing pikir dhewe karo sing pundi? Anu Mbak karo Mbak Diah. Ayo. Mbak Diah, ayo. Mbak Diah monggo Mbak Diah. Yo supote coyo. Dados yo. Aku ora apal kok. Yo ngadeg yo. Masih semangat bersama Pasopati. Pasopati. Yo siapno Mas jejerke coba sindene apik-apik lho iki. Kono Mbak Diah. Siap Bro. Semuanya sinden harus tetap semangat meskipun ini sudah semakin dalu semakin peteng. Coba semuanya luruskan. Iya. Luruskan. Piye to karepmu iki piye? Kok gak iso lurus to kok iki? Hei, wis lurus. Wis lurus. Wis lurus. Loh, perkenalkan namanya satu-satu. Yang ini namanya siapa? Halo. Namanya siapa, Mbak? Wih, kayak bojoku. Lah, aduh men to. Wong but iki mbake langsing kaya ngono kok. Iya lah iya lho, mulane. Cuma iki nggonku kan ireng. Iya ora. Namanya siapa? Mic-nya dipakai, Dik. Mbok yo nganggo lagu to, Met. Piye to iki? Biasane yang ini namanya siapa ke lho? Oh. Piye to, Lho, nganggo alat kae yo kena. Lah ya mbok dicontoni lho. Oh, alah ngono kok ya angel.
Tolong ketimbungnya. Deng, tak duit lang, tak duit. Coba yo nganggo jaipongane. Ya, Lu jaipong. Iya pada. Padha no ya. Oke, jaipongnya yuk, Mas. Rada kalem. Ayo dicoba. Ora penak to, Met. Rodok kalem tempone Mas, ngono lho. Maksudnya iki ya tempono iki mau lho. Ayo, Met, ajari, Met. Ding tak diritang. Ding tak. Ayo, Mas. Api. Ayo. Kowe iki lho. Dik. Permisi, Dik. Yang ini siapa namanya? Ayo. Api ya? Suarane api. Apik gundul Bu. Lho ki mayu wis jawab lho. Gorokane ngelokok. Jajal to kupingmu paling sing ora krungu. Yang ini siapa namanya? Lho, Ayo Dek, jawab. Oh, alah ya cedok. Jelas ki api, api. Sik. Apa Ijol ae. Oh iya iya. Permisi, namanya siapa? Dek. Iya. Oke, jenenge Rateman. Kowe krungu apa ya? Ora krungu nging mangkok kok. Takoni kowe. Yang ini namanya siapa? Ayo Dek. Yang ini Boleh. namanya Mbak Dia. Aduh. Dari mana alamatnya? Asik. Alamatnya dari Purwodadi. Oke, penak lho jajal ku to. Rene. Mbok pret piye to? Lah tak takoki aku Dek ngono. Lho, jajal nek kok kono iso. Kuwi sijine ya? Takoki. Iya. Yang ini siapa namanya? Dek. Mama saya. Yo. Mbak Dewi Purbo. Mamamu ndi? Aku nada. Namamu Mbak Dewi Purba. Asalnya kamu dari mana? Saya Ya. dari kota Blora. Blura kene. Blora. Apa enek nganggo lagu lho kene. Ben kita akrab. Ke sini Mbak Yu sama siapa? Kesini saya naik kereta. Oke. Pulangnya nanti sama siapa? Hiha. Pulangnya nanti sama Pak Dalang. Oh, apa hati? Iya. Itu bos saya. Ayo. Terus Pak Hadi sudah apa? Mbok Ya ngomong juga gendaan saya. rawuk cangkemmu lho engko. Lah kesuwen sedes. Ra iso kowe, kaya ngono kuwi gak iso. Ora iso ya wis. Lho. Kok ditakoki kene ya sing clear kok. Oh alah, niki wonten pambudzatan malih mboten, Pak? Tak takoni. Oh gak. Kene. Pak. Nyidam sari, Mas. Oh, Nyidam Pambudanipun. Sari. Nggih, mantar WA. Niki kunjuk kalih panjenenganipun Ibu Kades Nggih. Lurah. Bu Astuti. Nggih. Kuwi lho. Gendenge lagune klasik. Ya. Klasik, modern, kabeh ditunjukkan. Ya. Ya dijejer, Mas. Heh? Ya dijejer. Ya, Nek diwiti kok sing saka sing ndi ya. Nggih. Mbak niki riyen. Iya. Mbak Diah riyen. Aduh wong ayu. Pepujane ati. Apa kaya ngono lho, Mas? Ayo, Dik. Gandrung. Awak dhewe aja kalah ya. Kaya ngene. Dituntun. Kok stroke? Golek tombol, Mbak. Tombol pathakmu. Gandrung. Oh, kok kaya Kowe apa iso? Alah. Lungguh kene cahyu lungguh. Bareng ini apa toh? Gitu.
Allah Allah. Kowe iki lho iso apa ora? Dipaske aja kalah lho ya. Diajeng. Aja ngisi-ngisini aku lho. Oh, gak. Kono numpak kereta awake dhewe kudu melebihi numpak kereta. Ambulan lho apik ambulan. Gak mungkin aku ngising-ngisingi. Ayo, ayo. Ngisin kok ngising. Apa toh? Dipaske. Pertama aku kayaknya modelnya selindro ning. Oh ngono-ngono ya. Piye kata-katane kalau? Apa to? Iki sapa ora nek ra iso mbok ya wedokanmu lho. Apa toh Lungguh kene cah. Dewe. Kang Mas. Dalem Piye, sayang. Senyeluk. Aku sing nyeluk Oh kene. iya lancang wayahe kene kok kono celuk-celuk. Kang Mas. Piye diajeng? Yen umpamane aku dadi kembang, sampean dadi apa? Upama kowe Dadi dadi kuburan. Kowe iki nyapa lho ngurusi rumah tanggane wong iki Nyapa nyapa. menawa kene apa nyekar. Aku iki roman wong loro. Upama kowe dadi kembang, aku kang bakal dadi kumbange Cahayu. Lah kok ngoten Kang Mas? Dadi nek esuk iso ngentup, awan ngentup, bengi engko jengkentang. ya. Nganggo jengking barang. Jengking piye to jengkentang kok jengking. Tak kira nganggo Mas. Aja dadi kembang. Babati tanggaku malah tek bongko. Kembang ngono lho Kamboja apa-apa ngono lho. Kamboja Kang Mas, kono kembang Upama apa? sliramu tak ibaratno dadi Dadi opo? Kak aku kang kok. upama dadi walesan. Lho, palasan ki apa to? Pancing lho goblok. Juran. Walsan. Juran kowe cah kutho. Dol potongan kowe tumbu. Wong ndek ya padha karo rinjing kok. Ha iya. Aku kang bakal dadi iwake. Lah kok ngono Kakang? Aku melok kowe ngono karepku ki. Kowe iki lho piye to? Ngrayu kok ora nek. Aku ngrayu gak tau bojoku tak rayu langsung minggat tok. Kok aja mirang-mirangno aku. Carane piye to, Dik? Dia karo pasangan iku lho romantis. Lho sampean karo aku kok gak iso romantis? Wong romantis kuwi biasane ra gablek dhuwit tak kambangi. Nek wong sugih ya to, kuwi gak sempat romantis. Nek dite akeh. Jaluk apa, Dik? Lho ngono. Ancene wong nek ora duwe iki romantis ya, Dik. Tapi nek wong sugih kuwi ora butuh romantis, paling metu del trek del keterak tepak biasa. Matane. Tuku apa-apa ngono lho mati Lah iki. iya maksude del-del kuwi tuku ngono lho, Met. Dang kuwi lho dalang Upama aku. Ayo itu. Ayo terusno, Nduk. entek paling. Woi, cek. Ya. Ayo sampean. Duh, ngono lho. Ayo. Sampean iki wayah sampean. Wis suwemut tok. Iki Dik. jenenge slenden apa to, Dik? Lah wong bantalan berkat kok. Ya wis ora apa-apa bola-bali nek wong rapati sugih ya ngono kuwi ya Kang Mas. Sugih angger ki sugih ora melarat ora, Lah, iya. nanggung to. Nah nanggung ya Kang. Awake dhewe lho diecek kurang sugih. Masa dhewe ingon-ingone jerapah kono ingon-ingon ngomong semut. Semut biar wong kragablek kok, Dik. Iya, bales Kakang. Kok wis to? Oh, Arep apa? Omong apa? sik to. Ngomong aja wedi. Kowe bakal dadi wong wedok sing paling beruntung. Beruntung apa? Beruntung apa ya Kang Mas? Gila aku ndek iki bar mbak tuh kok nek gelang 3 gram ya Gelang. Kang Mas. Kalung ya tak kembasi, sikil ya tak gelangi. Iya. Kabeh tak gawe mas-masan kabeh. Kowe marai gelang saiki lagi tak dol dik ingi. Aku iki kebutuhan mepet dadi to. Lho jenenge bojo iki. Sesuk tak mewah tebus. kan. Iya, Dik. Bojoku lagi kere kok. Sesuk tak tebus. Sesuk-esuk kowe pengen mobil apa? Tak tukokno cash langsung. Kes langsung Kang Mas. Pengenmu mobil apa, Dik? Oh iya, aku pengen Pajero ya Kang Mas. Pajero sesuk-esuk bar salat subuh budal ning dealer. Jero pajeke larang. Lho, wong sugih kok iki nyapa to ngurusi. Awake dhewe aja pajero. Kakang. Seri ya. Gak masalah, penting suku cadangnya murah. Aku kok ngarep sampean madhep mengguri. Terus Aku nyetir, kowe fokus goreng tahu. Ya ra? Aku sing Aku bakal aku nyetir karo tahu bulat.
numpak Pajero engko tak jak ning kolam renang. Renang bareng ya, Kang. Kolam renang. Bareng iya lho. Udah. Lho, Ngene. kowe ki nyapa takok aku piring. Aku kolam renang ra tau. Mas. Bojomu lho jak ning ndi lho? Hae nang Blumbang ya. Awar mentok kuwi kok piye? Mentok untung karek aku to menyesuaikan duit kok. Ayo diterus. Apa toh? Ya. Kowe karo aku gak iso mesra belas. Umpama dadi tenan betina geger. Jan aku ki ora eman tak cekel diajeng. Dadi bojoku ki ya ayu, nembang ya apik, nek nembang lambene iso pletot jajal bojomu ku lho guwing lho. Iso apa ora nyanyi ki lho iso apa ora? Aku tak nembang ya. Duduhno. Ayo. Ayo nembang. Alah. Kowe tak nembang. Yo, dudu nek cangkeme ben ora sak enake dhewe. Lungguh. Diomong guwing. Roman. Ya apa iso wong kuwi cacat. Ora iso. Sik, ngadeg sik. Apa to ki? Saya tak benakne. Weh, sing mbok benekne apa? Wiron lho Mas, wiron. Walah. Mbok kira apa? Tak perkara meluntir kejungan. Meneng ah kok Iki otomatis sih. happy kae. Sumpah ora tau ndelok YouTube ya. Aku anggere mangku mesti ngene. Mesah. Mbek. Kakang. Wong awake dhewe men ketok mesra. Oh iya. Kakang, lah iku ning kene, Kakang. Ketoke wong-wong padha seneng aku. Kok tak idoni dhewe. Jenengan mboten usah nganggit langsung. Dagelan perake ngene iki lho. Ya. Ya sel padi tebok. Sakno ya. Lah ngono seneng dadi dalang Lah iya. dagelan. Penak dadi dagelan ya Mas ya. Penak no Pak, ngene badan kok. Radep no omah no gue ker. Kaya mung ngono ae. Aku tak nembang sik ya, Kakang. Nggih sayang. Ayo. Besok kapan katakan Mesra men to iki. Wah. lan wong bagus. Mbah, keteni Mbah. Kira Mbah. Bocah kok mbok tawak-tawakno iki kepiye to? Piye bicara Jawa, bojo mbok tawakno mbae lho. Kowe ora ngrasakno. Ayo mbok kene sik. Ngene lho, masalah iki. Masalah. Kowe iki nyapa? Kowe tak omongi to. Aduh, Mbak. Asam uratmu ki dhuwur. Ora ayo kira-kira anak wedhus ngono. Lah iya diare kolesterol. Lah ya kuwi. Mosok lagi pisan wis dingklang, Kakang. Dingklang. So karo bojone kok dingklang. Ora kok Piye, dingklang. suarane bojoku piye? Elek, ora kaya bojoku. Ayo. Tunjukkan, Dik. Nek sampean ki nomor 1. Kono ora iso mesra kaya awake dhewe ya, Iya, Kakang. kowe apa? Wani gandeng-gandengan kaya ngene. Tak wet-wet kok. Alah, madune ra wani. Lah, ani. Tangan teko kene, Mas. Ngetek, ben perwekal bojone lho. Kakang, mosok diecek kaya ngono kok jenengan meneh. Bojone ngarep lho. Sing ndi to iki to? Lah kuwi lho. Iki bojone lho. Iya. Tontonan mbok yo kene digo tuntunan. Oh, bojone budal. Kowe ra ngawur. Lah aku bojone gudel lah. Aku wani tak kaplok raiku no. Oh iki sing perawan Mas, aja gugu. Ora mungkin. Iya Mas, budal ki bojone sampean. Tak ijoli 500, Mas. Ngawur. Apike kaya ngene kok rabi anakan kebo lho. Lho, wih, gudel padanan. Oh, wadanane gudel. Aku ora buka gedene. Jenenge asline Gabriel. Gabriel. Sopo? Gabriel. Gabriel disingkat gudel. Ya padha to. Ayo, gudel. Lah alah. Piye anu kata-kata. Umpamakno nah
bojoku wae sing tembang sik ya. Dek, Kenapa, Mas? Aku dikampleng. Ngampleng nggon ndi, Mas? Ndasku. Ndas kok nang ngisor, Mas. Ndase ndilo, Mbak. berarti ndas kok ndiluk ki piye to? Katik teko pulung ati. Kuwi ora ndas. Apa ya? Kuwi ndas cadangan kuwi. Ndas apa? Ndas cadangan. Ndas Dek, Ini kacang atum. mbok ya romantis ngono iso nyampluk reno-reno to, Dik kok. Diding ini iki ndelok-ndelok posisine sing lanang. Sepurane Kakang. Selamete posisine kok tak ranakno lho. Apa pas rono Pak tok. Ndane senepe. Tanpa prau sasatra-tara-tujul. Iki gudak ora to? Kowe iki sapa, Gak? Kami serontolen. Kami sosolen tanpa prau sasat sarat ing Jaladong. Jaladong Jaladri. Ayo Dri cedhak Jaladong. Masa nek gandengan koyo wong ngeterapi priksa ya Kakang ya. Wong karo mbae kok. Iki bojoku lho, Mas, kok mbae rumasane. Pomo dadi tenan sampean ya tatak, Mbak. Tatak ya, Dik ya. Alah, piira. Aku ya iso lho, kaya kowe iki ya iso lho. Upama ngene ya. Ya. Iso aku. Aku terus ngene blek, terus aku nyanyi. P apa? Nyanyimu kok ngono? Lagune cah nom-nom, Dik. Ayo Apa ora kok ning iki sing kene iki lho? mesra. Pancene ngono, siapa menjawab? Ya, Kowe cari kan siapa, takut. Ra? PP Bisa. apa sampean? Padamu sih, Sep. Takut kok iso kaya Lho ki lagu lho. ya sing apik, sing sopan Sing kok P ya. aku seneng. Aku gak wi. Lah kowe ora duwe kok. Lanjut. Sik tuku. Tanpa wis ngaleh. Prau Kuwi sasadara ing Jaladri nyidam sari as. Ayo Dik, arek moro tok. Yo gentenan tembange dilakoke Mas. Ya karo Mbak Isinden. Oke. Yo. Jan kepenak tenan ayo karo dijogeti Cak Yono Mas Komet.
aja lungguh dhisik. Iki Mbak Diah karo Mbak Purbo ditambahi Mbak Yani. Oke, kersane mengke mboten jengil setunggal. Iki dibarengno. Kene karo kono. Kene karo. Lah yani karo sapa? Engko ndumno Pak Linmas ngono. Kok apian men. Ya maksud iki dindum suarane iki lho, Met. Iki kunjuk panjenenganipun Bapak Rifai. Ya, iki sing wis paring saweran karo kanca-kanca kabeh iki mau, Mas. Oh, nggih. Sing wis munggah pepanggungan mau, nggih. Muga-muga diparingi lancar samudayane. Amin. Lekas kewarasan, panjang umur. Amin. Saking Mas sinten wau? Ingkang nyawer wau. Nyawer. Ah, nggih. Mas sinten? Nggih, panjenenganipun Bapak Rifai. Oh, Pak Rifai. Matur nuwun. Mobile tasik lenggah diaturi mriki pripun Pak Rifai? Nggih, menawi kersa mboten napa-napa. Tasik lenggah Pak Rifai. Kersanipun nderek gayengaken, ngregengaken Oh, nggih. swasana. Menika Mas Gomes ditimbali. Pak Dik, Pak. Nggih. Ngoten. Nggih, lagi mau kanca-kanca pun diaturi. Heeh. Sinden-sinden terus Pak Edi sambun. Heeh. Nek kanca wiyaga dereng nggih Mas. ya? Oh, dereng. Ah, kasoni berkah lan pandungane iki Oh, awake nggih. dhewe kabeh Mas. ya. Oh, namung donga to? Iya. Alah mboten usah mriki mboten napa-napa. Oh, lho kok mulah malih. Tak kira dindumi apa ngono kok. Niki Mbak sinten tengah sing kantor setunggal. Nggih. Mbak Yani, Mas. Mbak Yani. Nggih, menika katuraken panjenenganipun Bapak Rifai. Menika ninggal katresnan. Cocok. Nah, ya. Ninggal dulung ora kok. Heh? Bawane ora iki? Lho, ninggal katresnan kok mbok bawani. Wis tutup bawa ae. Lah, alah. Piye Mas kuwi Mas? Pesindene sing telu iki piye Mas? Wah, Nggih, niki istimewa sedaya. istimewa. Punya kelebihan sendiri-sendiri. Sing mriki Mbak Diah, dasare ayu, swantene ya jos. Sarjana. Niki nggih titele sarjana. Sarjana apa, Mbak? Sarjana seni. Sarjana seni iki ning isi Yogyakarta. Teng bojoku. Surakarta apa Yogyakarta? Wonten Surakarta. Surakarta. Bojoku ya dasare ya ayu. Ya cerewet. Yang sarjana hukum. Kok mek jurusan hukum to, Met? Heeh, lha iki cek SMP lah niki. SMP kok wis kaya ngene lho. Modele. Tapi asline Cek num. SMP ki Sekolah SMP ta nggih, Pak Dik? Lho, sekolah menengah pertama. mboten. Lah apa wi? Sampun menak papat. Wah, mbok ngomong Heeh. Iki profesine ya padha jenengan Mas Komet. Ingkang tengah niki. Sing Mbak Diah iki. Guru nggih. Ya. Weh. Mbak Diah ki kene. Sing kene apa kene to? Ki Mbak Diah. Ngajar teng pundi, Mbak? SD. Napa? SMP. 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 Oh, nggih nggih nggih. Kowe iki lho kok gak muda-muda kae dhisik kok paut kae. Mbok ya kemajuan ning ndi ngono. SD. Tapi nek aku karo kene, pangkas cerdas aku. Kok cerdas iki? Mas yo padha guru tak buktekno saiki ya. Isi. Sakderenge nembang diluk iki upama. Hmm. Anu enek ning desa iki jenenge Pak Cipto. Adol remah. Adol lemah sak 2 hektar. Upama didol sak hektar dengan harga 1 meter kuwi mau 120. Kira-kira lemahnya di atas nama sapa? Ya di atas nama no Pak Cipto. Ah, betul, berarti guru. Alah jawab ngono kae iso to aku. Apa iso? Iso no kene cerdas. Kene sak ndure Pak Cipto adol lemah. masih wae. Sapa sing tuku? Piye, Mang? Pak Cipto dodol lemah. Heh. Sing tuku sapa? Jere maratuamu. Salah. Pak Edi, Salah. kanca-kanca Panja. Salah. Sinden, Salah. Bulurah. Gak. Lah sapa? Betul. Ora kok bertuku lemah, dingi bar tuku 2 rit deh. Ini lemah uruk. Ayo. Ayo lanjut. Ninggal katresnan Heeh. bersama Paso. Abi. Gandengno. Karo mau siarno sing Mas, kaya MC ngono lho Mas. Oke. Innalillahi wa Kok kon nyarno kancane mbok Lah pateni. ini repot kok kowe. Mas ono. Dalem. Oh iki nek cak komen iki sembarang iso lho Mas. Lah niku MC apa wae iso lho. Nggih. Mulai napa ta sing mboten saged. Dangdut biasa. Niki malah sing lembe di sinaone niku Pranata wonten. cara Jawa ya iso. Nggih. Lah Jawa malah nyusahke Nah. kancane. Heeh. Mosok enek wong lairan mbok MC ni. Pranata pengajian ya iso. Nggih, iku biasa. Komplit kabeh. Wes. Apa?
Iki lho. Iki ninggal Katresna diaturke. Ya iya. Iya, Pak. Yo, lanjut. Ya. Ya, Mas.